يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب بلغ الوسيلة، يا رب وصاه بالفضيلة. يا رب وارضى عن الصحابة، يا رب وارضى عن الصلالة. يا رب وارضى عن المشايخ، يا رب فارحم والدينا. يا رب وارحمنا جميعا، يا رب وارحم كل مسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب واغفر لكل مذنب. يا رب لا تقطع رجانا، يا رب يا سامع دعانا. يا رب بلغنا نزور، يا رب نغشانا بنوره. يا رب حفظناك وأمناك، يا رب واسكننا جنانك. يا رب آجرنا من عذابك. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد عليه وسلم. يا رب وارزقنا الشهادة، يا رب حطنا بالشهادة. يا رب وسلي كل مسلم، يا رب وكفي كل مودي. يا رب نختم بالمشافى، يا رب صل عليه وسلم. يا رب نختم بالمشافى، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع السان وترجيع فتيادي. رأس العالمين يا أهيل الجود والكرم. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان وترجيع الفتى جيرة العالم. يا أهيل الجود والكرم، يا جيرة العالم. يا أهيل الجود والكرم. نحن جيران حرم الإحسان والحسن. نحن منك من سكنوا وبه من خوفهم آمنوا. وبآيات القرآن أنوفة فينا أخوان. نعرف البدح وتعرفنا، وصفا والبيت يلفنا. ولنا الملا وحكوا منا، فلمن هذا وكن ولنا خير الأنام أبو علي المرتضى حسبوها إلى السبا لننتسب نسبا ما فيه من دخلي. كم إمام بعده خالفوا بذا أعرفوا بهذا والثقة انصفوا من قديم من دار والزمان. مثل زين العابدين علي وابنه الباكر خير ولي، والإمام الصادق الحافل وعلي ذي
قومكم الذين هدوا بفضل الله قد سائدوا ولغير الله ما قصدوا ومع القرآن في قرني المصطفى توري فساكت بهود الأنجم توري حفظونني وسفين النجد إذا حفظ من طوفان كل أذى وانجبي ألا تكونوا كذا وتسيب بالله وسائل ربما فنا ببركاتهم وأمتنا بحرماتهم وأمتنا بطريقتهم ومؤافاتهم من الفتن وأمتنا بطريقتهم ومؤافاتهم من الفتن وأمتنا طريقتهم ومؤافاتهم من الفتن. سلام عليك يا رفيع الشان والدرجة حسنت يديرة العالمين يا أبي الجود والكرم حسنت يديرة العالمين يا أبي الجود والكرم. أيوة تمام الحمد لله قبل كنتنا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث الوارث المانح السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب يسبحه الآفل والمائل والطالع والغارب ويوحده الناطق والصامد والجامد والزائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب. لا إله إلا الله. حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب في تركيب هذه القوالب. خلق مخا وعظما وعددا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا بنظم مؤتلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله. كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأنيله المطالب. فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وآبك من الذنوب إليه هارب. فلا يزالون في الاستغفار حتى يطف كف النهار ذيول الهياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولا يعود أحد من القوم وهو خائب. لا إله إلا الله. فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. قيل هو آدم قال آدم به أنيله أعلى المراتب. قيل هو نوح قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خلفه من الأهل والأقارب. قيل هو إبراهيم قال إبراهيم به تقوم هجته على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاتب. قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته هلة الوقار
وتوجهته بتيجان المهابة والافتخار ونشرت على رأسه العصائب قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب اللهم صل وسلم وبارك عليه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya monggo sareng-sareng mos napa menjiwai tiba dados kitab tiba niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali ya sing gadah Shahihus Simpit Duror. Alhamdulillah utawi sakabehane puji lillahi kagungane Allah Al-Qawi kang kuat Al-Ghalibi kang menangan niku maknane ora tau kalah sing kersane Allah mesti terjadi ya wa ghalibun ala amri. Al-wali zat kang banget sayange, banget ngurusi. Maksudnya wali itu sayang utawa ngurus nggih. Mulane diarani waliul amri sing ngurus urusan apa sing ngurus urusan. At-talibi turzat sing nuntut sing golek misale Allah talibun laka khairan. Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Jadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sing sangka kata baksu. Al-waris dat sing maris. Dadi kowe kok ben nak mati terus kabeh bali ning Allah. Inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha. Al-manihi dat sing paring. Mane bahasa Arab peparing minha. Dadi ana wong nak entuk beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa minha. Dadi entuk peparing. Asalibi kang iso dedel sing iso ngilangi nikmat. Jadi Allah ya apian, tapi nak kowe saenakmu dhewe Allah nganggo status salib yang bisa menghilangkan nikmat itu, napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil kaini Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa? Kainun barang sing ana. Wal baini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda Allah pirsa. Jadi kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda Allah pirsa. Nafasmu untuk apa? Kowe ngidu kanggo apa? Yang keluar dari fisik kamu apa? Semuanya Allah pirsa. Wazaili lan pirsa barang sing ilang. Wazaibi lan barang sing budalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ape surup. Mulane jare Nabi Ibrahim inna la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal ma'ilu lan barang sing condong sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa tali'u lan barang sing muncul. Lane darene tulu usyamsi mergo muncul fa wa tali'un. Wal gharibu lan barang sing surup. Mulane darane hurufus samsi. Wa yuwahidu lan ngijekno mentauhidkan ing Allah sapa anatiku wong sing ngucap wa suami lan sing meneng. Jadi wong soleh-soleh iku ngomong ya ngomong tauhid, nak meneng ya mikirna napa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong urusan dunya, meneng ya mikir dunya. Wal jamitu lan barang sing atos kaya watu, barang kabeh ya maca tasbih, wa zaibu lan barang sing cair kados banyu. Sangka kata zaba yazubu dauban maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak, doroba maknane gerak. Doroba iku lafaz sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba, gawe ngene apa? Doroba. Kados napa? Inna Allaha la yastahi ayyadriba. Maknane ayyaj'ala napa? Ayyaj'ala. Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa? Ayyadriba. Yadribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Di adlihi lan adili Allah asakimu barang sing menang. Wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadli Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Jadi gamane manusia yang aktif kadang menang ya mergo fadli Allah, mbok gerak ya mergo fadli Allah. Jadi gamane kowe menang ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Kados napa walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah. Tapi Allah ngendikan wa huwallazi yatafakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar.
Jadi kuwi aktivitas ya kersane Allah, gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Nane rasa mbok ketingin teman-teman wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakim bonute Allah udah sing bijak. Azharo kang ngetokno sapa Allah dadi ahikamihi ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaiban Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib. Wong kere melarat randhe dhuwit elek apa yo rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes. Sing ora ndek apa nak guyu kok bianter. Nah iku Allah kabeh sing kersakno apa? Iku ajaib apa? Ajaib. Lalu nak anak presiden guyon itu cek biasa, anak iki gede guyon biasa, orang mapan guyon biasa, itu melarat, ada duit, ini sarung tok, aku berkawasan, nak guyon, aku banter, nama, nah itu keajaiban, nama, Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan, tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh itu ya rada angel, modifikasi ini rada angel, tapi Allah ala kulli syai'in qadir, itu tetap bisa ya. Kok Allah tetap annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa tetap Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih santai kan wah. Bengak. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'assur, pasti terjadi ning makhluk Allah ngendikan adhaka, saya bisa bikin orang tertawa, abeka dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita, ya iso guyu, ya iso nangis. Ya semono pangeran kersane. Mulane nek ana santri guyu mbarno iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis kebayang ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti hadil kualibi ing dalam nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Bagaimana kolab tuh haikal tuh alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini, ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing finazuril aini. Ya tak warai benda di wong alim, ya dunya iku mesti ana loro, ana hakikat, napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal, napa? Dipasrai akal. Tapi manusa iku ya kedhike utawa terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus yaitu hakikat dan zahir. Nama hakikat dan misalnya gini. Rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus ditutuki kentong ben butane mire iku ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nazaril aini. Hakikatnya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ono hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi enggak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah iku wajibil wujud, tapi ora kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasaro bimbiki ati yahsabu dzamanu napa ma'a. Ana fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Ya, di sini ini jenenge Allah sing nertibkan itu semua fitarti bitarki bihadhil qawali. Nah, itu dasar ilmu tafsir, ya, dasar napa ilmu tafsir. Mulane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya. Napa? Ar-ra'i yang melihat ya, ra'in fahuwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, ya. Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok faiza asyamsu ghoribah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilahno Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu
ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu ghoribatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nazaril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikate ora tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i yang melihat wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum, karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya aku kayak wong-wong darani kuwe. Wah, santri-santriku do hafid. Ai fi ru'yatihim, apa? Utawa fi dzannihim, apa? Utawa fi yakinihim al-khati', dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita koi, apa Zaid itu hafal Quran? Ra'aituhu hakadha. Kowe muni huwa kadzalik keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Yang benar apa? Azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha taghrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam, tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono zahir. Ya ana zahir jenis fi nazaril aini. Lamane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua, lebih mudah daripada memulainya. Itu aifinadoril aini, karena mengembalikan kamu, kue mate, jadi lemah, jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika Yaumul Ba'si ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham? Itu jenis final dzaril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi final dzaril aini tentu menciptakan langit bumi lebih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Final dzaril aini atau final dzaril makhluk apa? Fi nadharil makhluk, dalam pandangan makhluk. Wa illa inda Allah semuanya sama, karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel gawe kowe cara nurutane. Nek wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kon kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane kan angel. Tapi Allah itu kabeh gampang pun baik. Untuk bojo elek bisa seneng wangel gawene wangel. Dan mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerjekeni yo seneng ae. Iku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Lah ya seneng. Lah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi unik. Dadi pengiran. Go kabeh pengiran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe delok bingung. Ngono kok paling ayu-ayune nang ndi. Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngene iku paling ayu. Ora gak pikiran guys iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Padha mungkin ratu kecantikan Indonesia didelok Afrika yo bingung, putih cempek darani ayu-ayu. Tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya, eling-eling ya, pokoknya yang ilmu tafsir ono kaidah sesuatu itu kadang dingendikan Allah final dzaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Nek menunjuk zahir ya ono akbar, ono ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir, nggih. Napa ilmu inda Allah iku sawa, napa inda Allah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master.
Kalau ngene lho misale, aku gawe wayang. Ya aku gawe wayang terus ono, misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Tarub. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu saya harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya, tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir. Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analoginya, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain di bangunan. Itu kan kamu tahu, sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak gue gawe cerita ning film atau cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir ya Joko Tingkir itu lakon. Nah, Gatot Kaca ya Gatot Kaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikatnya Nabi itu sebelum Nabi ada. Lah analogi ini kira-kira. Jadi kalau usah sekolah kok wong modern, apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad apa ora. Ora ono hadis sing bener ora roh, ora kok ora ono napa? Ora roh cangkeman oh. Cangkeman wis meneng nek roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo donya iku ana secara nazaril aini tentu nabi ku wujud ba'da Adam, ba'da Sis, ba'da Musa, ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya kayak gini kalau misalnya kan tulisan Alhamdulillahil qawil walid kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau tidak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti pohon dulu. Akhirnya kertas sampai pohon bisa di pohon kan. Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillahil qawil walid. Berarti ini kan mahallu nazarika yang jadi pusat perhatian kamu itu yang mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti wis wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil qawil walid. Lah Allah kira-kira ngono lah meskipun itu laisa kami selihi seon tapi sebab bayangno dari awal hubungannya Allah ya kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon dinar tak kene bumi. Terus umat-umat sing bidol ngene iki digawe, engko piye nek sing nek nabi iso nyafaati nek ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate? Kuwitin lah wong bulet-bulet. Wis kira-kira ngono wis pikir-pikir dhewe wis ora ngono lah. Nek ora paham banget ten wah. Bengak-bengok nak mulu dan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak. Paling enggak kan didelok Nabi kado, wah semangat. Ya masalah ora paham terus ngomong mbek ngantuk maca kan wis ora paham ra semangat kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Nah, paling enggak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat yo paham. Tapi ora usah dadi santri dadi kiai, nah paham apa? Ya, jadi jenis apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kaidah sitok. Nak Allah ngendikan, iku mesti ono fi nazaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi zat sing mirsani barang ra ketok. Juga ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Foto kandhane kok angel. Mane ngaji to, ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah bersifati alimul ghaibi zat sing pirsa barang ra ketok. Terus warani barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir Allah kok muni ra ketok. Inda Allah gak ana barang ghaib. Inda Allah zahir kabeh, mar'iyun kabeh, ma'lumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mane alladzina yu'minuna bil ghaibi ay binisbat ilaina. Dong alhamdulillah ya pasanan tenan ya semoga angel paham berapa mau enggak nggih niati nyenengno guru
Dadi wong muni paham kemungkinane loro. Nak paham tenan yo paham. Nak ora paham ganjaran nyenengno guru. Dosane bodoni. Ora paham kok model apa? Nggih. Ya lho, pokok pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoni. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusahno guru. Milan sih. Mending gawe wis nggih. Mau tak istighfar nol, gampang. Hubungan mbek Allah ku luwih gampang timbang mbek kowe, napa? Kok Allah ku dat sing apian, lan cara kaidah fikih atuk urusan mbek pangeran timbang urusan Bani Adam. Kok hak wa mabniun alal musamaha. Allah ku urusan mbek wong digawe gampang. Lene urusan mbek wong wah ribet apa? Buakhil ribet. Kamane kowe kodok iku pangeran jali sepuro gampang. Nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami apa? Ribet. Ya dadi mulane cara wong saleh-saleh waktu urusan mbek pangeran timbang urusan mbek banyak. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri ono wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhab Sufyan Ats-Tsauri. Kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ono desa takok Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, sing ben sing kula mati sing ngisap sinten?" Kanjeng Nabi ono lugu. Allah. Baguslah kalau Allah. Terus wong mulai walai santai mulai. Terus dicek Nabi. Betul rene nah. Kok iso muni bagus piye? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja. Lah anak sing ngisap polisi utawa raja bingung kula. Menungso ribet. Kanjeng Nabi akhirnya faqih hadzal arabi. Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tahu tak gaji, ora tahu tak kei dhuwit, Allah ora tahu tak tulungi, justru selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya saja. Jadi kan Nabi, ya Rasulullah jimen aku mati sing ngisap sapa? Allah. Baguslah mulai nih santai. Kanan terus Nabi. Berdua, iya maksudnya lebih. Selama ini Allah hubungan saya baik-baik. Lalu ada majikan buat rewangi kayak kerja, buat rewangi loyal kadang dipecat. Saya kita tahu ngewangi Allah apa? Selama ini kita tahu ngewangi Allah apa? Melok nopo aras. Ayo. Melok roan ketika Allah gawe aras kan yo. Ayo jajal kita tahu melok roan bangun langit kan yo. Terus kowe ngentok agama yo ora, yo ketika imangan, jika ngombe, yo jika khayal. Bangun di boso ayu, bayang no urip sakinah mawaddah rahmah. Wajar kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap apa? Enggak ada kan? Nak merusak iyo. Oh boleh dipangan loh. Ini tak malah ini bener Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang ngisap Allah. Loh sih bareng sih. Nabi itu penasaran. Iya kalau betul ya ini. Maksudnya dia maksudnya. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya ikut nota ya mazhab. Ada mazhabul Arabi ya, ada mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikane Sufyan Ats-Tsauri. Wallahi saya tidak senang kalau yang hisab saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang cek ngaudit aduk mengira yakin ada. Wong tuamu lagi mantau. Pondokno suwe-suwe jebule gak hafid. Kadang cek mudah-mudah loh. Gunane apa tak pondok 6 tahun coba dadi ning ngene. Allah ora ngarang mudah-mudah kowe. Lah kok Allah mudah-mudah piye? Wong person aku bakal tak hafid. Jadi orang ngarang mudah-mudah kan wis person. Masuk ke 10 tahun yo ilmu moto kene tok. Kan wis person. Tapi nak wong tuamu kan harus dikhayal loh. Mondok 6 tahun dadi khatib, wah munggah mimbar terus laris pidato kan dikhayal. Jebule mulai mendagang. Wis ngono bangkrut to. Wah mesti mudat-mudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Lan Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal ya ora ngrugekno Allah. Dadi santai wae Allah. Malah kowe goblok ya wis pancen tak tulis ngono itu mesti biasa. Sesuai rencana wae. Sesuai rencana. Dadi kowe pinter Allah ya ora gawok, goblok ora kaget santai wae. Santai. Ya wis saya seneng hisab apa betul hisab tuamu. Hisab Allah. Lewat malaikat apa langsung? Sing ora tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur, napa? Sing syukur sebagai pangeran.
Khalaqan gawe sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum nggih manane muh sumsum wa asman balung nggih wa adudan niku iki lho antut ya wong Arab nak darani kene iki niku antut apa wae wong Arab nak darani kene iki zira nek mulai mriki niku antut wa urukon lan pira-pira napa otot walahman daging wa jildan kulit wa sa'ronan rambut wis iku lafaz-lafaz sing nggo nunjukno senengane pangeran binas ben kelan susunan mutalifin kang serah si mutaraki ben kang saling menyusun. Jadi gambarnya semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Soalnya kabeh ku indah. Kabeh ku indah. Ya kira sembarang nak cara kiye nak mlepok iku jarene. Bayangno misal ira men madhep muga nak udan piye ku. Jarang salah pinter bayangno. Piye bayangno nak ira men madhep wah nak udan yo ono. Sing ape bayangno lho ku ya sapa. Wong pengen ge macam iso iki wis didesain ben semuro malah dibrang ngono kanane. Nganggur ribet. Memain sangin banyu dafikin kang dafik manane banyu mani bahasa Arab memain dafik sing metune ra iso langsung. Yakhruju kang metu apa mak mibenisfi antarane iko wataro ni antarane napa sulammu punggung wataro ibilan tulang iga. La ilaha illallah ta'ala karimud dat sing apian. Yes wa anane karim apian lomo jenenge karim basa to kang gelar sapa Allah li khalqi mari makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawahibi lan peparing Allah. Wis mau selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras gawe langit tetep digawe dhuwit. Lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan. Bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut. Kowe sayang bojomu ngenteni nurut ribet kan syarat. Napa? Wong tuamu yang ngono gayane ngrumat kowe, zaman wis tuwa yo ngrumat kowe ribet. Wis ribet. Wah, hubungan yo makhluk iku ribet. Nabi Allah karimun basa tali khalqihi bisa pakaramihi wal mawahib. Hubungannya selalu memberi. Yes. Wa yut'imu wala yut'am. Adanya ngasih makan padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan. Wah, hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi. Hubungannya kita apa? Menerima. Ngono syukur ora iso wis geblek-gebleke wong ora iso syukur. Puluhan tahun jika Indonesia sejahtera, ngono musibah dilene musibah ini gak fair apa? Gak fair. Tetap menikmati Allah akbar jauh lebih besar dan lebih banyak. Yang jilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalam saben-saben wengi fila sama dunya maring langit dunya wa yunati lan undang-undang sapa wa ta'ala hal mustaghfirin hal min taibin. Jadi bengi jam 2:30 jam 3 Allah turun sapa ge pengumuman sapa sing gelem istighfar sapa sing gelem tobat mau terus ditinggal turu misal kipas angin tak nawang tenan hal min taibin ngono apa ora piye santai wae la tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum be maksiat ya ora piye-piye ge taat ora piye-piye manjen Allah Gus Al-Qayyum dat yang berdiri cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngoro cek nemene tapi untungnya Allah Rahman ngene kok ya ora apa-apa nane masyhur anekdot ning Madura iku masyhur ana kiai santrine udah biasa kodok subuh padahal yo krungu adzan apa krungu adzan terus bareng kiai ini ning pondok dehem santrine langsung salat kabeh kiai ini mau ngamuk kamu itu santri apa ketika Allah yang manggil enggak langsung bangun ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun harusnya ketika dipanggil Allah itu langsung tapi saya yang makhluk malah kamu takut kalau sama Allah biasa coba santri ini jawab jujur karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai ya santri ini jujur karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai. Nah untungnya santri pas ditanya ini pas kiai ini didolani master suhu nih terus dikandani kiai ini yo nek aku bener santrimu oh nek aku bener santrimu kamu itu santri apa dipanggil Allah enggak langsung jumrega enggak langsung bangun tapi nek aku sing ngura langsung bangun kenapa ya harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai jawab santri ini santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai ribet sing cerita kok ki Madura yo kiai Madura sing insop itu terus cari untungnya kiai ini mau pas ono suhune dadi rawani ngamuk santri oh nek iku bener santrimu terus cari kiai suhune iku santrimu iku saleh boyo iku santrimu serius yo ta ngono lho urusan bagi kiai iku ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala
Allah itu apian. Gak ribet apa? Allah itu apian gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Yai. Dia kira waktu mata ada wajib. Nah, waktu kiai bek kanjeng Nabi, wong lu gampang bek kanjeng Nabi. Kowe kodho kiai misalnya ngene. Pak Yai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Wong mesti ngamuk. Oh, ora mungkin. Tapi misalnya kanjeng Nabi langsung, malah orang harapan. Karena kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetap gampang urusan bek Nabi dibanding bek kiai. Yakin harus yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar orang, dengan kelakuan ini dia kedaftar jadi umat itu orang. Jadi nggak didaftar, nono didaftar. Alhasil kita bentaba mahabbah yang Allah bin Nabi Rasul lewat moco hal-hal seperti ini, ya lewat moco hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat, fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa unilu. Terus fa'in fa'li sabab. Nah, fa' sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Jadi fa' jawab lho, fa' jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari. Mulane anala yunilu berhubung ingsun unilu, berhubung nasab napa fa' unila. Mengko ngekekno ingsun hu ing wong al-matalib ing sing digoleki. Kalau rakyat mengko lamun ningali sira al-khuddam ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal akdam ing atase pira-pira dalamaan. Akeh wong saleh-saleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat waqt jadu bidumu isawakib. Wis nadek posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma bena nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ora sing tobat wa khaifun li nafsi yu'atib. Ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modu. Wa abike minadzunubi ilaihi harib ono sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngono iku, paham maksude ora terus ngisor kipas angin paham. Tapi nek niatum turu kipas angin nek mati rahmate Allah. Semoga disepuro pengeran. Engkau buka di sebuah pengiran. Gusti kalau tak istirahat, sebenarnya seorang terus malah ngopi. Jadi mereka tuh seneng ketika Gusti kau turu, tapi niatnya ben sesuk deres. Sebenarnya tangi turu ngopi. Aduh, ngopi yang mau ben deresnya semangat. Sebenarnya baru mau ngopi jagongan itu semangat. Aduh, ribet musuh ngomong amatir ini seribet kan. Enggak menurut pengiran jerapi ya, pengiran jerapi. Tapi kamu sih bengak-bengok. Nah, pengiran juga santai loh. Selama ini kan baik-baik saja tuh. Nanti 6 tahun gitu dari pondok ya santai. Wong tuamu sing geger apa? Karena ndak sebaik Allah. Napa? Wes hakul adami iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamahah. Pengiran iku gampang. Enak bae urusan mbek pengiran enak. Mane kula niku seneng dhewean mbek pengiran sowantes. Roh manusa pusing. Pusing. Fala yazaluna mengko ora kisir-kisir sapa wangke fil istighfar ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan warina duyul hoyahib ing akhire pira-pira kelalian hoyahib hoibah manane barang sing lali maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya siang wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari duyul jama'i zailun ku akhirus mulane kata sarang ngeten iki sing ngisor jenenge zailun napa mergo akhirus jenenge apa zail mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal napa mudayyal mergo di paling bawah napa di paling bawah jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang saya uduna mengko bali sapa wong akeh fakot fazu hale teman-teman wis entuk sapa akeh bila matubi kelan barang sing digoleki karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Misalnya si istighfar yuk hasil di sepuro pangeran, sing kepengen tujuan yuk hasil tujuannya disemadani pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adrakulan metu sapa ngakir ridal mahbubi ing ridane dat sing disenengi. Walam ya'ut ahadun nan ora bali sapa ahadun qami wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji ono sing lakoni. Lakoni lho cung pisan-pisan. Wis ora misale orang bedino pisan-pisan paling gak iku tau nglakoni dadi nek ketemu malaikat. Tahu nglakoni. Ngati ngawur dadi. Bendiro pisan tapi tahu lara tahu jadi ribet ya loh pisan ngakon pisane berkoro kere mesti ra berkoro istighfar niat no kere utange akeh terus eling pangeran nah sini ora niat eling gara-gara kasus akeh
Eling pangeran. Terus pangeran dilibatno. Asline yo ora tau eling pangeran. Barang utange akeh terus eling pangeran. Berarti ilinge krana utang ta krana Allah. Eling utang terus eling nek ana Allah, Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal ora melok duwe utang. Ribet. Ben rabi ra bayu rabi terus donga Allah dilibatno. Ya Allah, istajib doa. Malaikat kabeh di Fatihah nggo apa? Wasilah. Dari malaikat, ngaku ora bener rapi sampe kowe. Mulane eling pangeran se, dalam keadaan tidak butuh eling pangeran se. Kan ijazah Nabi asline ngono. Jombe kowe eling pangeran se dalam keadaan ra butuh. Engko nak pas kowe butuh Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah. Pas butuh lagi. Eling ngono kon mandi biledul terus. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala mongko mau suci Allah ta'ala kelawan mau suci Allah ta'ala ya dadi subhana iku masdar sing fa'id napa amile dibuang usabbihu subhanallah mulane subhanallah langsung nasab napa fa subhanahu mau kelan suci Allah ta'ala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaane Allah iku raja sing aujada kang wujudna sapa Allah nur nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nuri Allah qabla ayahlu kal sering gawe sapa wa adam ing adam minatini sanging lemah sifate adam jadi dadi minatini boten ta'alluq teng Kanjeng Nabi Muhammad lalu ke tembudi adam mergo nak materi nabi saking nur paham nggih nak materi adam minatin sing adam mau minatini sanging tanah allaziki kang lengket cara kene tanah liat itu sing lengket iya mesti kaya manusa kok pasir ya ribet bro. Ya misalnya kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Dadi materimu kok tanah sing apa? Liyan. Mane nek tiba iku ya ucek utuh kok pasir hancur kabeh. Mane wa aradalan mentokno sapa nabi. Arada mempertontonkan sapa nabi mempertontonkan sapa Allah wa aradalan metokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan bakat Jumadil Kubro, misalnya seperti ini. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Ada Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu, paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujud dari Nabi dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logika umumnya. Mohon kalau wajah tak terus ini. Nah, lalu Nur itu siapa? Ya Nur itu siapa? Ini terus dibakas kilahu Adam. Ini kalau nanti dimaknani utuh kalian bangun. Kalau ngaji berjanji kan dibak gini dibak. Karena bangun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ra khatam ya mau macani sampean khatam bunga wis pokoke iklan apa? Iklan. Kila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Kila den dawuh napa ngene. Jadi Allah ini Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan, jorandikan ini dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa pertanyaan. Ya ini analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamitslihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Kila den ucapno apa ngene. Huwa Adam, ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gampangane ngeten ta. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dene panitia napa. Jadi malaikat ya perso
skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat yo pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji, terus pindah turu saka omah pindah ning pondok di bangkon ngarit, semua macam pirsa kabeh kok. Yo ono sing mondok ben alim, ono sing mondok ben dadi mubalek, ono sing mondok ben jaduk, iki pirsa kabeh. Ono ora kasil jaduk yo berpura-pura jaduk, rambut gondrong, iki pirsa kabeh. Pirsa kabeh. Lah aku kon larang yo ora iso, nek mate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki ben darani jaduk. Gondrong. Dhisik nek ana wong gondrong dimitosno dipotong gak kena. Paham ya? Nah saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda rugi ya sini rugi karena cara pandang orang beda. Aku saya lagi cilik kula ana wong jaduk iku terkenal rambute ora tetes dipotong. Akhire kaya adus dhisik mitose ngono, aduse budak syukur ben jaduk. Saiki yo ora pancen males. Rugi wae niru-niru wong dhisik rugi. Paham kok terus nang. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakan Allah, itu malaikat takut. Ya Allah, apa itu Adam? Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Jadi makanya ini banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Jadi kila den dawuhna maknane dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Kula paket tenan ya, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun bab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rileks. Sekolah dawuh sapa Allah? Adamu ta Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, salah rujuk lho. Adamu kala jawab sapa Allah. Adamu ta Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu. Ngekei ingsun hu ing Adam a'lal maratibi ing duru-dure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nanti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe pangeran, ora yo Adam. Kila didhawuhna huwa nuhun apakah nur itu no? Kala jawab sapa Allah, Nuhun utai Nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju selamat sapa Nuh minal ghoroki sanging tenggelam. Walahliku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh. Cek sing nentang menal ahli cek keluarga wal aqrab lan kerabat. Sing masyhur ya Kanan mbek bojone napa Kanan ambek bojone. Dadi sing takok iki bali lho malaikat men takok. Nah mboten Adam napa Nuh lho. Ora Nuh dhewe wis selamat ya mergo Nur Muhammad. Paham tuh? Nah, betul-betul Ibrahim, takut berengkel saja, takut tuh. Paham, jadi orang berengkel itu, orang takut itu kunane kuno, masuk malaikat, ada satu takut itu berengkel. Boleh rasa takut, langsung takut, ini ku sinten, ku sinten. Oh, ada ini lebah-lebah sih, wah. Nah, soalnya malaikat itu ribet, malaikat itu kadang ribet. Malaikat dia masuk, kadang ya, iya, pengetahuannya kadang ya, iya, rapas. Terus ngomong Jokowi kualat, nah, lepas kok. Gusti, awal dia tebak-tebakan Nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa Nur yang spesial, ala sakil arsi karena Nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Nenggone apa soko-sokone aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, Nur itu sinten? Nah takut sinten to kan ape ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Gak Adam itu barokah Nur iku iso mulya. Nah ngoten nak Nuh. Ora Nuh dhewe slamet barokah Nur iku ya rung dijawab nek jenenge Muhammad. Nah, ngoten Ibrahim, Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten lho? Ora menebal lho. Ribet malaikat. Ya, ribet sebenarnya golekane malaikat sing pokak takok. Takok sopo. Aku rawani golek iki ketemu karena akhirnya tuntas. Nah ulama dikai hak, jadi ulama sebenarnya itu nak pun swarga, itu pengiran dikai hak, kon melaku sih, apa? Melaku sih. Jadi aku ada rencana boleh ikut ribet, ribet. Kila dan takok apa ini? Huwa Ibrahim, namboten Nuh, pertama Adam ya, namboten Adam, namboten Nuh, berarti ini Ibrahim. Kala dawuh sapa ora ya Ibrahim, Ibrahim itu Ibrahim bi sebab Nur, ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pasti kurang dijawab Muhammad. Berarti dijebihi kawan Nur iku taku mau dadi jumeneng atau dadi eksis apa hujjah Ibrahim ala ubadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya Ibrahim. Aku cek lembamun antangne ngeten. Ora ya Ibrahim. Ibrahim dhewe iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya karo kae Nur iku. Cek bantai kila wa Musa ana wonten Musa. Jadi
Malaikat ngono, dene mesti ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten men. Ora gelem takok dene mau menggurui sithik lho maksud dene kan. Wah, berarti Musa mesti ngono dadi dene. Seri. Napa? Sekolah dawuh sapa Allah Musa aku yo anak Musa dulure. Mesti cek keluarga walakin hada tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhad. Ya anak Musa sebagai member, tapi ku dulure gak Musa. Musa iki habib banget tak senengi nak Musa kalimu wa mukhad. Musa wis biasa tak omongi langsung, tak ngendikani langsung. Cek belan kila wa Isa. Nah wonten nggih Isa. Saya ngene jelas ra ono kowe ka ono wis gak mungkin metu. Gak mungkin. Kila wa Isa kala dawuh sapa wa Isa te Isa iku yubasyiru sing ngekeki berita gembira sapa Isa bilan Nur Muhammad wa wa nur iki bene dene nubuwatihi ning ngarepe kenabiane Isa kal hajib kaya dene hajib kaya dene alis. Lah iku pas Isa iku sak pangeran ngendikan Isa yo ora Isa tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah dia. Paham ya? Jadi guys mirip wa wa bene dene nubuwatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali ibarat ikep ambek wong. Iku jenenge apa? Wong basyirom bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Lagi jujur kila faman mongko te sinten hadal habib de wong sing jenengan seneng ini al-karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqar ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjah lan ngekeki kuluk panjenengan tawajjah maknane gawe mahkota lho. Ing iki lan nur bitijani mahabah kan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasarta lan gelar panjenengan ala rosi ala soib ing pira-pira simbol kehormatan. Semana asobah yo ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten wis mboten nebak nih, mboten nebak. Akhirnya kala dawuh sapa wa huwa tendur nabi niku nabi istakhrartu kang milih ingsun ing nabi min Nu'aym bin Walid sangka turunan Nu'aym bin Walid. Lah nabi ku ya mutu kamudut sapa abuhu abae nabi wa ummu lan ibune nabi wa yaqulu lan rumat ing nabi sapa jadduhu mbae nabi. Suma amuhu mongko nuli pamane nabi as-syaqiqu Abu Thalib, paman kandung. Akhirnya Allah jawab, ora iku ora kabeh. Sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan Nu'aym bin Walid. Manet iku mbae nabi. Terus sejarah ya nabi abae kabundut ibuke kabundut terus dirumat. Nah, bareng bae kabundut diruman pamane. Terus di umat kaya kowe sing arep-arep syafaate, dari mana terus nabi. Di umat sing ra jelas ngene iki sing arep-arep syafaate. Kon tak citra gelem, kon kiamul ora gelem, tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ya bener sithik wae. Bener nemen-nemen ya ora bakat sesuai cek. Ya dadi iki cerita niki sanad jadi lepas dari banyak Islam modern, Islam kota biasanya kadang-kadang enggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nak kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir kanjeng Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua. Mulane ana barang binazaril aini, ana dari hakikat. Ya contoh paling gampang, kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau tidak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, menyebut Mbah Karim, menyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Podo, alam raya ini didesain untuk kanjeng Nabi. Laulaka ma khalaqtul aflak. Andai kan tidak ada kamu, Muhammad saya tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi bangun di bumi kan. Akhirnya Allah di bumi sih. Tapi tetap Nabi mahalun al-dorillah. Sing jadi pertimbangan utama. Ya itu benarnya ono ilmu dohir, ono ilmu hakikat. Yes, itu gunanya pasanan itu. Tapi senterang mau cukup untuk bolak mesti bulan ya. Jadi kena makom orang tua rasa melok rano, enggak jadi ribet ilmu rusak. Wes pokoke sementara orang Islam tenan wis pokoke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak yakin ki iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses kabeh apa? Proses. Nah, lain arep senterangno tenanan wis pokoke mau ono ngaji keterangan iku ono Nur Muhammad. Lha iku piye? Gila wa Adam. Malah kesane alim bahasa Arab ya, maksudnya pius mana nih deh pokoknya ono piye lah
Adam. Nah, jadi huwa Adam, huwa Adam. Karena ini bentuk pertama. Sama sih ingat saya pernah ngaji bah memang gitu. Huwa Adam, huwa Adam. Ayo tunggu gila huwa Adam. Gantian. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Qila huwa Adam, qala Adam. Qila huwa Adam, terus waqaf terus qala. Qila huwa Adam, qala Adam bihi uniluhu a'la al-maratib. Qila huwa Nuh, qala Nuhun bihi anju min al-gharq wa yahliku man khalafahu min al-ahli wal aqarib. Jadi sana nggih mau diwaqafno satu-satu. Qila huwa Adam. Kok ile iku as-sa'il napa? Kok ile niku as-sa'il penanya, terus qala niku mujawib dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala. Makanya bacanya ben ketok paham. Paling kae ibu paham. Wae macane qila huwa Adam waqaf napa? Terus qala ben keren napa? Qila huwa Ibrahim, qala Ibrahim bihi taqumu hujjatuhu ala ubadil asnami wal kawakib. قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته خلة الوقار وتوجته بتيجان المهابة والإفتخار فنشرت على رأسه العصائب قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه وينقله جده ثم أمه الشقيق أبو طالب اللهم صل وسلم هذا من جلال اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إن كنتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول إن كنتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول رجعنا لكل خير وسامع الفرع والأصول رجعنا لكل خير وسامع الفرع والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ليلة الوجود ما ضر عيش ولا وجود يا ليلة الوجود ما ضر عيش ولا وجود ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي